Pak Joko pencit perkara Pak Joko dodolan Pencit. pencit. Wah, kuwi repot Pak Joko slamet ra dodol wedhus. Lah nyapa? Ndeleme Joko wedhus Piye? ya ben padha karo kancane ngono tok. Esuk nek kegiatan seragam adus, kowe pinter tak tapuki lho aku. Aja pinter, penting sugih. Pak Modin tulung Gliak numpak Sik to. rondo Bae iki kempeng. apal perahu layar niku pripun Sing to pripun tembange? jajal? Kang liya numpak perahu layar Oke. ing dina Minggu. Minggu. Pari Bajing lah ayo lah sing. Lah sing. Aku gak suwe gak dadi bajing ya. Aduh. Hanya kamu cinta. Wes wes gak betah. Gak betah piye to? Kene gak apa-apa. Lah terus Irfan lah. Irfan. Bocah kocroke ape piye? Selamat malam Sugeng Dalu Mas Dodo Mas Komer. Selamat malam Sugeng Dalu macange Mbak Limbu. Mbak Limbu. Pak Mas Dalang. Piye? Pripun pawartosipun? Alhamdulillah sehat, seger waras. Nggih. Sampeyan berdua ya sehat Nggih ya Mas. pangestunipun jenengan sehat walafiat. Prasaku saya lemu lho. Walah nggih Ning Mas. lemu sehat, lemu singset sampean. Nggih, Heeh. sehat singset nggih tesih lincah. Heeh. Lek joget-joget ngeten iki pun to saged ngrubuhke panggung. Wah, tenan. Ah, nggih Kowe no. emang roh wiwin sindenku, mbasa nyanyi nembang. Ah nggih. Ah mulane kula ngimbangi niki kula nggih Iya. asline ngempet kula nggih pun. Dadi kula kalih sidene jenengan pun pas. Heeh. Padha-padha ngeten nggih nggih. Ora bingung ya Mas warene wis bola-bali sowan tratah kandangan. Alhamdulillah teng daerah kandangan niki luar biasa Mas. Pokoknya teng kandangan niku mboten kados tiang lintune. Ngono ya. Wis kaya dulur dhewe. Wis kaya bateh. Bateh dhewe dulur dhewe kula teng kandangan mriki nek mboten salah kula sampun sakaping setunggal niki Mas. Daerah Kasreman mriki teng setunggal. Ting kasreman ki lagi sepisan. Lho, Iya. tapi kan nyuwun sewu. Piye? Piyantun mriki niku grabyake ra kaprah lho Mas. Oh, iya. Nyedulur semanak. Oh wargane Bulurah kok. Nggih wargane Bulurah niku luar biasa hebat. Hebat. Nembe Kok dugi iso kandha ngono? Lho, lah kula wau teng wingking mriku kok wingking Piye? kelir. Heeh. Nembe dugi mawon kula pun disambut kok. Disambut sapa Mas? Sambut nek gak salah sembetol lampu abang niku lho. Hansip, Hansip? Linmas niku. Linmas. Monggo pelawai metu langsung mlebet langsung mriki tiyak ngeten niku. Langsung monggo mlebet jeding ngoten. Diarahne kaya ngono. Lah nggih, modele ngertos kula kaya ngertos jeding ya, Mas. Masane aku ngono. Tapi nggih alhamdulillah remen, Mas. Piye? Seneng ya, Mas? Seneng. Heeh. Napa mlih jumbuh kalih tembange wau. Heeh. Dangu mboten panggih jenengan Iya. tembange wau nggih pas. Tombo kan. Tombo kangen. Tombo kangene kula pengen panggih jenengan dereke jenengan paring Dangu mboten panglipur. nate panggil kalian Pak Didi. Ki apa to Mas, sampean kok nyelo-nyelo iki lho jane duwe tata krama tata trapsila apa ora kowe iki adat kejak apa Jawane iki digawa. Kok men nyelonong kaya bis. Lorak-lorok. Ya genti-genten ngomongi nganu, Nggih, genti-genten Mas. ben gak tupangsun ning rungokne ben gak bingung. Nggih ngapuntene lho, kula asine nggih isin wong ditimbali mriki teng dalemipun Ibu Lurah nggih. Heeh, Bu Mujiati. Pak Lurah. Bu Mujiati. Heeh. Wis alhamdulillah matur sembah Mulyani nuwun. kalian Bu Mujiati. Ijek nyelone. Bocah kok ora duwe tata trapsila. Sopan santunmu mbok kek endi, Mas? Kowe Jawa apa ora? Aku ngelingno kowe ngono. Oh ngelingo kok langsung nyeroncol kancane iki maksudmu piye? Ngono kuwi ya gentian ngono lho. Nggih, ngapunten lho Mas Didi nggih. Ancane wong nek mboten ngertos waktu dan situasi nggih ngeten iki. Oh niki teng daleme Bulurah. Lah iya. Ya paling gak tunjukkan kesopananmu. Lah iya wong Nggih. pancene Bulurah ki ya piyai terpandang ana kene. Terpandang wargane nggih kathah. Iya. Kathah sing tresno. Heeh. Wong Ya. nomor 1 nang desa kene dadi ya ta. Malah matane mecicil. Wong kancane melok tanggapan ora oleh lho. Delok to. Tanggapan Mas. Dadi omong ki gentian ngono lho Mas. Gentian tak rungono ket mau omonganmu ora bener kabeh. Lah maksudmu pengenmu Nang piye? kene wis ora kaya wong liya. Ha. Kaya dulur dhewe. Iya to wong ki mbatehne kok Mas. Aku krungu swara kowe mak teratap. Nyapa kok mak teratap? Ajur engko kira bayaran. Bateh dhewe kok. Walah wong kok sing dipikir kok duit nggih Mas nggih. Lah jere Lah, keluarga dhewe. Yo keluarga Wis ora wong liya. Lah nek keluargane dhewe mosok arep nampani bayaran. Saru lho.
Iya ta? Tegese gak ngono, Mas. Lah piye? Maksude iki hubungan kekerabatan iki akrab antarane tebe-tebe saking Bojonegoro saged dugi mriki ngoten lho. Wis kaya nyedulur ngono lho, Mas. Oh, pancen ditanggap kok ya. Ditanggap piye? Ditanggap ngono lho. Ya iya, lah modelmu kok kudu nyrekali wong lho nyapa lho kuwi kok seneng ora ditanggap. Ya seneng bayaran kok. Duh, mikir bayaran terus to, Mas. Mikir bayaran terus. Kuwi kancamu kuwi antarane dulur karo duit no abot duit kancamu. Weh jelas no kuwi. Lho, kuwi kleru lho, Mas. Lah kowe apa ora kleru? Dulur karo duit tetep sing diaboti iki kudu dulur. Lho, kelincipen omonganmu. Lah nyapa? Kowe Bojonegoro teko kene renek bayarane teko kene kowe. Bosok we. Rene yo nganggo bensin. Potongane kaya bak. Omongnya mbok sing biasa ngono lho. Ya kowe ngomong aku bak le potonganmu dhewe kok ciduk. Lah kan kowe kena nyiduk kowe. Nyiduk kowe iki. Sing mau karno piye? Kowe pengen ngomong caturan kali Mas anu Didik. Ya ya. Mas Didik, nyun sewu Mas Didik niki pendidikannya tinggi lho. Napa? Pak Didik SPD. Oh, iya. Sarjana pendidikan nggih Mas. Sarjana pendidikan. Titel tinggi wong pinter. Lah kene ya SPD. Kowe SPD ora sarjana pendidikan kowe. Apa? Sampun pedhot del kowe iki. Kowe ndak ngomong dhewe ngono. Apa enek lagi temen ki aku. Apa? Dalang kok SPD. Lho, lah anten gak masalah to, Mas. Umume kan SN ngono kan. Sarjana seni. Sarjana SSN. Iki SPD. Lho, ora apa-apa to, Mas. Apa ya kleru Apa ya SPD terus ndalang apa ya kleru. Apa gak oleh? Nak klirune iki mboten ning kurang linier lah. Wah. Lambene. Kelinci penuh. Ya mohon maaf karena bahasa orang elit ya kan. Elit kok jadi kurang pas gitu saja. Tapi kalau keadaannya seperti itu ya ndak masalah, wong dalange enak ya Ya ora apa-apa Nggih. ora linear TPP-ne panggah cair. Nah, kuwi lho. Kowe iki omong linier wong ning omahe pangananmu gethuk ae kok linier Ora barang. masalah ki jenenge wong sing ra ninggal Jawa. Gethuk makanan khas Jawa. Pripun sehat nggih? Sehat. As ngoten mak empun. Sementing tiyang niku sehat sing utama, gitu. Kowe iki nyuwun sewu. Napa? Kowe iki ora wong Jawa asli ketoke kowe iki. Asli. Wong Jawa ki lames-lames lambe karo sapa wae grapyak semana. Lah iki lho bedane kowe karo aku ning kono. Nek aku Apa? gak iso lamis to. Lho, wong Jawa kuwi ngono, Mas. Tembunge Abang-abang lambe. Abang-abang lambe. Kanggo ngeraketke. Nah, Abang-abang lambe itu mendekatkan diri dengan ketidakjujuran tak omongi. kok iso ketidakjujuran iki? Ya iya kowe muni iki mau alhamdulillah panitia sampun mapak. Lho ning kono lin Mas siji wae reneng kok. Lampu abang yo reneng, aku parkiran yo golek dhewe. Kowe ngerti nek nang kene sing beda siji. Apa? Suguhane nek nang kono-kono iki kan enek jajan, misale buah yo salah Iya. apa. Nang kene iki mau beda. Apa suguhane? Pencit. Yo kuwi sak yo jenenge. Sing nggone Pak Joko. Ya Pak Joko. Ini Pak kuwi- Joko. Pak Joko ki pemborong pencit kok suguhane pencit gundulmu amblekno. Lho, kok ngerti wae? Lho, Pak Joko ki pemborong pencit sapa sing kene ora kenal Pak Joko? Pak Joko pencit, perkara Pak Joko dodolan Pencit. pencit. Wah, kuwi repot Pak Joko slamet ra dodol wedhus. Lah nyapa? Enteleme Joko wedhus iku. Lho ngece. Lho kok ngece lah jare Joko pencit. Joko pencit perkara Pak Joko dodolan Nun sewu, pencit. niki adicarane sedekah bumi nggih Pak nggih. Sedekah bumi gundulmu ngono. Apa iki? Iki nyong iki. Wali matur Iki lho. lurus. Oh nggih. Wong ditekakno rene ditimbali mrene. Alah. Sekolah TK drop out ya kowe kuwi lho. Napa? Wong maca ki dikai jarak, Mas. Aja kecedhaken, nek kecedhakan ora ketok. Lah, piye wacane piye macane piye? Ayo menikah dengan kowe iki cah kocluk trae kok iso. Ngene lho, Mas. Maca ki ngene lho. kasih jarak. Ya kasih jarak tapi kan Saking senenge nek awakmu karo aku to. Heeh. Ora trimo penonton umum. Lah terus Kalau do tangi kabeh. Penonton saka alam barzah. Oke, Bro. Pendukungku kaya ngono lho to. Wes, muga-muga kabeh dadi wong sukses. Amin. Kalah minder deh. Kowe rong duwe sapa-sapa. Oh iya. Ya iya, weh tenang. Pendukungmu tangi kabeh sakmono kene. Lho sakmono kae lho Mas. Lah aku nek kadung muni ngono kuwi. Heeh. Dadi sing turu-turu ki tangi kabeh. Kuwi kuburan no? Lho piye to iki?
Lah mosok ngono hotel. Kapuk sih. Ora ngono, saestu kula mboten ngertos, Mas. Oh lah matane. Ora dikei info lho, tak kira ku yo Mula kowe sak urunge ngomongi assalamualaikum salam. Iya, iya, iya. Assalamualaikum ya ahli kubur lho Iya, iya, ngono. iya, iya, Lan iya. ugi ingkang teng ndure kuburan lho. Ngono. Berarti sing kae anu kanca-kanca nom-nom iki Iya. pro karo kowe. Lah kowe golek dhewe kono. Ora masalah, wis peken kono ora masalah. Tetep sing ning ngarep iki lho sing pro karo aku. Iki ora wong liya lho, To. Ya piye? Sing delok iki keluargane Pak Lurah karo Bu Lurah tok. Mosok keluargane Pak Lurah Burah sak menten kathahe. Iki keluargane tok. Ayo sing turu-turu iki digugah, Mbak, anake, Mbak. Lho yo ben bocah cilik turu kok kon gugah kok. Nyuwun sewu bapak-bapak, ibu-ibu ingkang teng ajeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis nyaut, wis nyauri berarti pro. Alah kuwi umum kok. Umum piye? Umum wong salam ya dijawab ya umum. Cobi Bu, anu Bapak Ibu nyuwun suwantene jenengan nggih. Lek kula hae jenengan halo ngoten nggih. Alah angel iki. Angel piye? Lho, ben kowe ngerti nek aku ki yo ning kene yo akeh pro karo aku. Jajan. Nyuwun sewu sedaya. Hai. Iki mesti enek campur tangane karo nggonmu ka lho. Ora kono aku. Lah nek nggonmu apa gelem muni? Lho. Ketoke sakmono tok tapi kompak lho, To. Jajal. Halo. Iki bocahe penak iki lho. Wis nyauri bernada. Aku sing gregeten siji karo Darmaji lho. Darmaji sok Karo ngene. kaya kenal-kenal wae. Alah anggere tamu andara wis kok so. Lah modele ngece wong. Lah maksamu iki apa ora gelem muni? Iki yo Ora nyauri. iso. Sedaya halo. Isin dek. Tak bunuh diri ya. Apa kok cekak men pikiranku bunuh diri iki lho. Wong kok ora iso Ngapur. gawe wong ki menarik atine awake dhewe ki piye lho ngono. Ben wong-wong tertarik. Iya. Kowe duwe trike. Trike ada no. Carane piye? Penggabungan antara suara, Heeh. gerak badan gesturnya, Iya. dan mimik wajah itu harus ada. Piye contone piye? Bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya, hai, ngono. Dal. Kok kaya banci jembatan. Aku gelem apa ora? Kaya banci jembatan. Wis tak percaya aku. Ya, ayo matane. matane dhewe kuwi. Mripate. Wong marahi malah mata-matane kancane iki lho kok. Mripate rada ya, anu senyum. Lambene buka. Teko kuping no, ayo. Lambe dibuka tekan kuping ya suwek kok so. Tangane ngene. Ya, terus rada mendak sithik. Lah, terus muni. Bapak-bapak. Cempe. Rap to enak Angger rap pro yo ngene iki lho aku gething aku. Ora apa-apa, kono aja urusi sik. Ndang. Ora diurusi piye ning kuping keri panas kok. Tak dem-deme sik ya. Dem-dem ku lho bocahmu. Sabar pendemo sabar. Pendemo gundulmu no. Lho, kuwi demo lho, pengen ngerti lho. Kalau apa? Ndang. Bapak-bapak, ibu-ibu. Mendak. Halo. Ngene pamite jare ayah kerja. Wis tuwek anak-anak kok ya cek ngene. Ngene jare tak berangkat ngaten lho, Pak. Ayah kerja ya. Pamane aku anake. Ayah kerja ya, Nak. Kerja ning kene bae. Ngene bojone ya kalumangan iki. Aku jane sak menit tuwekku ora tau misuh. Dino iki pengen misuh aku. Losno. Asu iki. Gregeten aku Kirek. kirek mbek asu ya padha wae. Lah ya wedhe sak grup. Modelmu kok ngece wong. Nyuwun sewu menika dicarane Nganten nggih. Sing dados nganten nggih menika putranipun Bu Lurah. Nggih. Mbak Ayu kalih Mas Hamdan ATT. Mbak Ayu kali Mas Agustina. Iki koclok iki becake Mas. Mbak Ayu Agustina Nah, Oh dadi siji to. karo Mas Iman Hamdani. Iman po Imam. Iman. Iman Hamdani. Hamdani. Apik jenenge Mas. Apik no. Ora kaya anakmu. Apa? Bocah cilik umur 2 tahun mbok jenengno prundul ki apa? Lah kowe ora ngerti sejarah kok. Sejarahnya apa? Lho bojoku ki biyen nganggo operasi lho to. Operasi apa? Operasi kaisar. Kaisar gundulmu sesar. Yo sesar. Wong meteng ki sesar. Heeh, mula hati-hati. Wong Jawa aja ninggal jawane. Jarene mbah-mbahku biyen, Pak. Heeh. Nek bojomu meteng le, aja nutupi bolongan apa wae. Lah, kula ki lali. Dadi nek
bojone meteng. Ora oleh nutupi bolongan apa. Bolongan apa wae. Lailane ngoten, Nggih. Mas. Ha iki tikus kok riwari nang kamar tak delok pojokane tak tutup ngono. Ah. Lah kok iso bojoku nglairno ki kangelan. Wis sulit, wis nek ngedeni 6 minggu. Wah, dadi Sik to ngeden 6 minggu. Ngeden 6 minggu ki berarti apa mbok cor ngono to piye bojomu ki? kuwi bojoku apa bojomu to? Bojomu. Lah ya kuwi bojoku kok kowe bingung lho. Bahape ngedene 2 tahun, bahape. Loh, tapi kuwi gak umum, Mas. Latihan bojoku ki gak umum. Wong kuwi ya tak tutup ora tak umumno. Umpama tak umumno tak ngono lho. Ha bojoku ngomoten 6 dina kita. Ayo Bu berusaha Bu. Heeh, berusaha ngono gak metu-metu. Wis bismillahirrahmanirrahim tak jenakno perundul aku ngono. Akhire metu. Lahir tapi bocah kan putih kaya Cina ya ra. Putih apa ndase korengen tok ning kok kene ndase. Wis mari. Oh, wis mari berarti. Mari timbang anakmu. Lah ulu. Ula-ulun gudulmu no. Wis ireng krungu ndang itu kok tolak. Kaya anakku lho cerdas. Lah anakku cah polos kok. Polos potoke nyeplos kuwi. Tenan Mas iki tenan. Kowe nyek polos potoke nyeplos iki gundulmu. Lah umume bocah cilik krungu musik. Joget le. Anakku ya terus ngene lho. Kuwi gak ya. Anake iki krungu. Anake dadak Karo wong ora. Tapi lek anak niki parah, Mas. parah piye? Kudune bocah kan diwaris sopan santun, omongan sing sopan. Ya. Mboten anak niki. Wong Anake bapake teko tek iki langsung anake muni ya, Mas. Piye anake Mas? Weh, ayah anjay. Ora apa-apa. Lah nyapa? Ini keluargaku tak losno ngono. Mula dongaku ra akeh to. Donga apa? Kanggo kaya nganteni muga-muga ndang cepet duwe momongan, gadah putra. Dadi putra sing sugih. Wis ngono tok. Anakku ya ngono. Wis muga-muga dadi wong sugih le. Aku dongaku ra akeh. Dadi wong piye? Sugih. Ya, niki jane bener, Mas. Tapi kurang bener. Kurang bener. Kowe nek sugih tok, kuwi malah urung patek penting, Mas. Rong pat lho. Sugih ora penting. Loh, sing penting ki nyuwun sewu lek zaman era modern sekarang itu yang diutamakan adalah pinter. Muga-muga mantene duwe anak sing pinter. Muga-muga dadi sugih. Muga-muga anake pinter. Sing mirsani mugi-mugi sugih Allahumma. Mugi-mugi sugih. Seneng dek. Kowe kok ketok kabeh botohmu kabeh iki to. Botohku kabeh ben kowe minder kok. Ya ta, ayo. Mugi-mugi sedaya dadi wong pinter. Ora nek sing jawab. Wong pancen penting sugih kok. Ya penting Panjenengan pinter sugih no. Penting sugih no pinter. Aku. Nggih. Aku wong pinter. Pinter. Iso ndalang ki minangka Mas Didi ki pinter SPD gelare. Korban kedua. Iso korban kedua lho. Ayo penting sugih. Lek sinden gak pinter. Lah nggih. Sakniki nek wong pinter tok ora sugih. Sing nanggap sampean ki sapa nek gak wong sugih? Wong pinter tok. Ora iso. Ape dibayar nganggo apa? Laptop. Iki logika, Mas. Hae. Siluman Gonggo. Panggil aku Alvin. Alvin kaya koral nek Alvin. Aku terus semen. Wis bener kowe ngomong sugih ki penting. Bener no. Malah penting wong pinter to, Mas. Pentingnya piye? Wis sugih sundul langit donyamu gedhe donyamu akeh. Yo. Tapi nek kowe ora pinter kowe dihapusi wong sak donya entek donyamu, Mas kowe. Apus ana los. Sedina ping 3 apus ana. Saiki dihapusi sesuk aku jek duwe sugih kok. Piye Mas ki Mas, tulungi Mas. Tulung apa klelep kowe? Lho. Maksudnya ki iwangi mbantah ngono lho. Kowe nek pinter tok ora sugih tok ora pinter, ora iso ngelola dhuwitmu, suwe-suwe dhuwitmu entek, melarat. Kan suwe, iya ta? Iya. Enek kata-kata suwe-suwe. Lha kuwi iso mbegetat taun lho to. Suwe-suwe, cek suwe. Sing penting sugih sik. Lho. Bocah iki kok kemelelet dina iki kowe. Saiki tak takoni kowe ndek anak cilik sekolah. Sekolah ki tujuane apa nek gak pengen pinter? Ora. Lho, Kowe anakmu. Lah anakmu mau sekolahno mben piye? Ya mben padha karo kancane ngono tok. Esuk enek kegiatan seragam adus. Kowe pinter tak tapuki lho aku. Aja pinter, yang penting sugih. Pak Mudin, tulungi Pak Mudin. Bakal donga. Iya. Los wis walan kowe. Kowe ketake kesurupan kowe. Surupan piye? Sugih penting lho to. Ya tetep penting wong pinter. Saiki kowe ngerti enek pepatah mengatakan. Pepatah apa? Tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Dadi awake dhewe kon pinter, kon sinau ngantek tekan Cina. Omonganmu lho wis keduren. Lah kowe teko kandangan nang Google Map. Lah kok teko Cina? Kowe nak takok piye? Kamong kok basa Cina kae langsung wae wo. Ya ta? Keminter. Tulungi ya Mas, aku Mas. Wong manfaat ki justru wong sugih. Manfaate apa? Upama iki ning kene Desa Kademen.
Kademen gundulmu no. Kandangan. Desane Mas. Kasreman, kecamatan Kandangan. Kasreman kademen piye to kowe? Kasreman. Kasreman. Enek masjid urung dadi. Iya. Mugo aku sugih. Ha. Tak sumbang dadi. Perkara kowe wong Manfaat sugih. lho, ngono. Duitmu akeh mau sumbang. Iya no, omahmu urung keramikan. Iya. Bojomu tak keramik. Lho bojo kok dikeramik tak tapuk lho kowe. Anu, omahmu tak Anggap keramik. bojoku iki lantai omah kok piye kok iso. Wong sugih mampu lho. Berarti kados bulurah iki. Hah? Duwe acara apa kok danane kurang? Yo, Mau sumbang. sumbang sugih kok. Berarti duitmu wis akeh. Ah iya no sugih. Lah nek wis sugih ya wis dalu iki rasa bayaran ora apa-apa, sugih ae. Nggih Mas nggih. Dadi aku ora usah TF gak apa-apa. Ora usah TF Mas, wis sugih kok wis. Tarono tak sugih lho. Ora ngono. Ora wedang rono. Sugih kan si upama. Ora jere bulurah pe mbok sumbang. Lah kan upama. Kalau bulurah tak sumbang. Mboten bulurah menangan. Peti. Wah, piye bosokno kene kok bayaran kok. Nggih Mas Didi. Heeh. Ingkang baku namung saged derek dedonga kagem temanten kekalih Heeh. Mbak Ayu kalih Mas Iman mugi-mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Heeh. awet langgeng ngantos dumugi kaken-kaken lan ninen-ninen. Amin. Amin ya rabbal Nggih, alamin. pancen penting muga-muga dadi kakek-kakek nenen-nenen. Yo kaken-kaken nenen-nenen gundulmu aplekno koso. Kowe iki piye to koso? Lah apa to? Kaken-kaken lan ninen-ninen. Walah. Nenen-nenen iki apa nyocop mbokmu to piye koso? Iki lambene angger jebles. Lambene kok jebles. Ninen-ninen, ora nenen-nenen. Dadi nenen-nenen nek gak karo nenen ya ora iso. Ya ora. Dongamu apa kanggo nganten? Ya sing jelas ora padha karo kowe. Jajal apa? Wis muga-muga kaya wong umum, ora pegatan, tetep dadi wong sugih, bejo. Allahumma amin iki lho penting. Enggal-enggalo diparingi momongan. Ngan, nggih. Mungkin nak suwi mboten gadah momongan nggen kula mawon. Awakmu nganu to pengobatan terapi to saiki. Insyaallah. Apa terapi kowe? Nggih. Piye ambre wong ndang gage duwe anak ngono ki iso? Oh, iso lho tangga kowe 8 taun gung duwe anak. Heeh. Tak kei syarat sarana. Heeh. Mara nang nggonku nginep 3 dina mulih meteng to. Lah, iki ketoke sing nglakoni awakmu ketok iki. Astagfirullahaladzim. Lah nginep ning nggonmu mulih kok terus meteng berarti sing niki pelakune nggih Mas. Ah, no. Pelakune mesti kowe. Mas ting nginep ki karo bojone to. Ora nginep dhewe. Ora, aku iki kan duwe cara loro to. Carane piye ben dagake meteng? Gampang. Apa? Sing pertama dengan cara medis, Heeh. ada cara alternatif. Loro. Nek secara medis ki piye? Medis ki ya konsultasi nang kedokteran. Oh. Mungkin bisa dikasih obat penyubur dan lain sebagainya. Penggunaan obat-obatan penyubur. Lah, ngono. Dicek kandungane. Kuwi nek medis. Medis. Lah nek secara alternatif, Alternatif bisa diurutno. oh dipijet Aja lho. nganggo minyak. Alah, Pijet terapi ngono kae. Terapi. Bentang subur. Ben subur. Alah ora masuk. Lah maksudnya diurutno ki piye? Diurutno, kowe sik apa dalange sik, apa aku sik kenek, sing dingko lagi endi sing nepaki. Lah insyaallah meteng to. Lho, Ngono lho. kuwi gak bojo dinggi bancaan to Mas kuwi. Lah ya kok diurut iki kocrok kok. Diurutno berarti wong lanange akeh ngono gentenan ngono. Sing penting duwe anak. Bocah ki sesat tenan kowe. Anak ki minangka hayate rumah tangga. Oh iya tapi diratani wong akeh celuk. Lah iya. Lambemu. Ora apik. Ayo nyanyi kanggo ngantene. Kok moh piye tak siane nyun sewu nggih Mas nggih. Heeh. Nggih suka parisuka dalu Ya. niki menika ngaturke sembah nuwun dumateng bulurah sampun nimbali kula sakloron. Ayo tak siarno kok pojokan nyanyi kanggo nganten kekalih. Mbak Ayu kalih Mas Iman. Iman. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi. Malah medeni kancane. Botomu ora trima Ya ora trima lho kowe nyeluk penyanyi kaya nyeluk mayit e. Lah kudune piye? Yo. Suarane penak no kok. Kembali tim Jimat punya cerita. Ngono kan itu. Iki kaya radio horor, Mas. Radio horor. Radio horor. Sing menggema. Dek sedruwa. Wah. Enak. Isone napa niki? Sidar kos. Sida rekoso gundulmu ngono kok. Son kok sida rekoso. Dek sedruwa. Wah. Bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam semuanya. Nyah. Selamat menikmati yang ada. Endi? Kok endi piye to? Dah. Ada ayo dada ngono. Di sana sudah ada buah semangka, Kah. belimbing, Ing. dan juga ada buah jeruk. Cer. Jeruk
Jer. Eko kok jer ki eko botole. Eko syariah, Mas. Eko ini sopan no. Syariah kaya bange kok so. Hati-hati yang ada di belakang sana, Cok. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Awas nanti Anda bisa kecantol. Suwek katokmu. Kecantol. Suwek. Ndek kita tua puk lho iki sapa to? Ya ben to kok so. Iki kok frigis mentanya apa to? Aku iki ngono ku lho. Iki tegese seneng ngono lho, Mas. Sepurane kok, so. latah. Hati-hati yang di bawah situ. Tuh. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Awas nanti kalau ada ulo luwo. Telusur. Sapa wo? Iya. Aku njogo lah aku wo. Tapi ya ora masalah wong perkara wo. Lho kok mbok baleni iki omong cara gak boleh. Oh, iya. Ayo langsung tasiarkan. Baik, tentunya malam hari malam yang sangat istimewa. Cah malah medeni. Nyapa to? Itu rumah apa no aku? Nyanyi kanggo ngentene Mbak Ayu karo Mas Iman. Ngono lho. Nang enten. Baik, tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Cok. Bintang tamu yang satu ini, artis yang berkirut ini. Berikut ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Salah kok urut lho. Piye? Terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat, Cok. Yo kita kasih lemparan batu batako, Cok. Ada siapa lagi kalau bukan Cako Komeng? Saya tak ada. Gak boleh. Fanku. Fanmu. Waduh, kayak kucing ya. Iki tegese seneng dekne. Seneng seneng neng. Bangga seneng ngono lho, roh kowe iki seneng. Iya. Kaya dulure dhewe. Ki nek desel tok seneng kok. Yo, Cak Komet, sepote Mas, yo. Lendi. Saya tak ngenteni kanca-kanca lho. Oh iya. Ayo, siap. Siapa ya sepote Mas ki? Yo, Cak Komet. Dung. Spesial untuk kedua mempelai Mbak Ayu Agustina dan juga ada Mas Iman. Sebuah lagu dari Bang Haji Roma Irama. Ada sebuah lagu apa ya? Duh, kok apa iya iki lho sing cethone piye kaya ngono to? Istri Saleha sak pira Mas? Iki lho sip. Setiap keindahan Tepuk tangannya mana Bapak Ibu? Perhiasan terindah hanya istri saleha, perhiasan terindah. Apa besok ngono kok jere ayah kerja. Wis to mbahas anak kowe aku isin jane kok. Anak ning omah mbok. Namun yang paling indah di antara semua hanya istri saleha. Penmu Mak. Everybody go. Iki jenenge bangga. Krungu suaramu. Moodku ilang kowe tak mood ya. Lho
Muki perasaan. Oleh perasaanku apa mbok pakili kuwe kok ya. Tapi penak suaramu, Oh, Mas. gak iki tegese aku nyanyi sithik kanggo Mas nganten iki. Pitutur. Mbok piye-piye sing paling penting kuwi istri soleha. Ya, Istri yang bisa saling melengkapi, keluarga yang bisa saling menutupi. Tegese nek menutupi ki enek-enek eleke ya ditutupi bareng-bareng. Nah, cocok. Kowe lagu lek bab Roma kok swantene nyuwun sewu Mas. Alhamdulillah. Kok penak nggih. Jan jebles Bang Omah Ya nggih Rama. pas persis kalih Bang Haji Romai Rama ku lho sami suarane. Karakter suarane padha. Rumah Rama ya ngomong ngono padha. Oh, lah kowe tau petuk Romai Rama kapan? Dalam mimpi. Berarti nek lagu tentang Roma apal kabeh. Insyaallah. Weh, misalnya Roma ki menyanyikan lagu sing ceritanya tentang percintaan ya iso. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga, hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduh ben bongkok wis. Kowe apa nyekso kancane. Lah ngene musik kok kowe bingung Lah lho. karepku garingan ben aku ngempasno kono lho, Mas. Kendangmu kaya kena lemah ngono. Iya. Kendang kaya kudanan. Hancen kendange bar kena udan kok. Takon lagu aku ya padha karo nguyahi segara ngono. Weh, berarti kowe iso kabeh lagu ki. Insyaallah. Weh. Lah nek Roma sing ceritane temane tentang pitutur ya nek. Ada. Piye iki? Yudi. Judi kok Yudi piye to iki? Lah ya sing judi sak bloke Yudi barang. Oh iya. Judi. Teng. Menjanjikan kemenangan. Judi. Menjanjikan kekayaan. Bokong. Bokong kita. Wah, aku pilek loh marai. Bohong kok bokong ya. Bohong. Ya, krungumu apa? Krungku bokong. Jaluk. Lho kok jaluk piye kowe iki sing ngomong kleru kok iso. Aku suwi ra pedhok kuwi ya. Lagu apa? Nasihat ya kaya ngono. Lagi sesuai teng daleme bapak apa Ibu Lurah. Bu Lurah, Nek misalnya Bu Lurah temane pembangunan desa no ya nek. enek Roma. Piye lagune? 1001 macam cara membangun balai desa, balai Kok ya desa. iso? Mau dibuat joglo atau biasa, terserah puluranya. Ya ra. Yo iso sepurane yo Mat yo. Iki mau tak awur. Tawur piye kadung penak lho. Lah kok lagu pembangunan lho. Nyatane yo pas penak lho. Yo kudu Misalnya nih lagu Roma sing temane tentang transportasi kendaraan. kuwi lagune anak-anak. Lagune piye? Becak, becak tak kandhani mung laku. Seto, Pak, seto, Pak. Seto. Kendaraan toh? Niki mentok iki. kuwi mentok iki lek. Becak, Kuwi mentok. becak, becak. Wolah. Kuwi lagune cacilek mentok ya, Mbak. Mentok kandhane. Mentok kuwi lagune. Becak, becak tak kandhani. Kowe mentoke numpak becak. Mentoke numpak becak piye to Mosok lambemu. mentok numpak becak ra oleh. Jajal lagu iki lho, tema iki nek kowe iso bayaranku dalu ki PN ra masalah. Yo, Tenan. disekseni wong semene mbane lho ya. Oke, deal. Ora mbadhok kowe kok. Ora badok tuh, boleh melok tangga. Lagu sing temane sing menceritakan tentang banci, geblak kowe ra iso kowe. Iso. Lagu banci ra enek lho. Enek Piye lagune? Deni Canan. Dene Canan tau nyiptano lagu banci ya, Mas. Urung tau tumun aku. Urung enek. Dawa-dawa ganduli, dawa-dawa ngribeti. Apa iki? Nyantol-nyantol gekku. Gawe lakuku. Sing nyantol ya apa? Ya umpama diarakno Rono ya nyantol. Rono ya rono. Lambemu kok. Lho kuwi ganggu lho nek aku banci. Iki enak teko dinti kok. Lah mulane takok. Iki lho nek sinden ayu-ayu. Ya pancen wayang ya kudu nek sinden. Lho, iya maksudnya ayo ditanjake, dinikmati. Ayo tak nikmatane. Maksudnya dinikmati suarane kok nikmatane piye to? Alah swara to? Ya, Alah swara ta. ya, lah apa njalukmu? Yen joget bar. Ya, Met kok Met. Apa, Dik? Upama kok sinden cacahe 1 2 3 4 5 6 ki kok gelem kabeh karo kowe dadi bojomu kabeh. Apa yang kamu lakukan? Aku akan mencoba membuat jadwal.
Jadwal apa kuwi? Jadwal untuk menggumbuli. Menggumbuli. Ya. Jadwale piye Mau jadwale? tak gawe nomah dhewe-dhewe. Mbok gawe nama dhewe-dhewe. Senin aku nomah kene. Senin nang kene iki. Selasa, Iki. Rere. Rebu, Rebo, Kemis, Kemis, Jumat. Jemah. Ngono. Setu. Setu minggu aku libur. Piye to Mas? Piye to Mas? 6 ya. Sindene Mas Didi ki Iki 6 6 lho. Nggih pun ngertos. Dadi bojomu kabeh mau jadwal. Jadwal. Santi iki. Senin, Senin. Rere. Selasa aku nomah kene. Susi. Susi, Rebu, Rebo. Iki Kemis, Wiwin. Kemis. Lah iki Mbak Inces Jumat. Jemah. Heeh. Lah kae setu. Setu minggu aku piknik. Leren no. Lah kae le bojomu sijine kae. Alah, Setu aku menyang ya bongkon aku. Lah nyapa kok bongko? Lah kena susu kadaluwarsa. Tambemu tak tapuk kowe iki. Kono ki anggere disediani dhuwit klitik ngono karo fresh care jos. Digawe apa? Lah kaya ngene iki iso glegek nek apik to. Ditanjake ingkang Ah, ah, pundi weh. riyen Mas iki? Monggo manut. Apa Susi kena. Oke Mbak Susi, ya. Ah. Ya katuran jemenang menika wonten diajeng Ayu Susi. Cahyo Nuswantara. Cahyo Nuswantara. Selamat malam. Mbak Susi. Ya, alhamdulillah. Iya. Bisa ketemu. Iya. Senajan selama tidak ketemu ya. Iya, betul. Oke. Ini acaranya adalah mantenan. Paling tidak sebelum menyanyi mendoakan apa? Mendoakan yang terbaik buat yang Iki lho manten. grup apa? Ini menunjukkan bahwa kita berdua itu semangat. Semangat 45. Semangat. Kok iso mendul-mendul dhewe iki lho urusane apa kowe iki kok iso Ah. Selamat ulang tahun kami Ucapkan. Tibake sinden Susi iki latah. Oh, gak, Mas Mari. Wis mari. Wis mari. Mari kok dadak Mari. Tapi saestu lek kula kali Mbak Susi niki alhamdulillah sering ketemu Mas. Ah. Ayo Iya. dicipi suarane. Ki mumpung enek sing ngibing teko, ya toh? Halo. Ya. Walah, Weh, remuk. Ki lho seneng aku enek sing nyawer duwike dolar. Matur nuwun, Nggih. Pak. Nggih, Sinten Kong. menika? Atara jasa. Tara jasa sapa kok tapuk iki kok iso. Pak sinten kok? Oke. Oke. Angel aku ra iso wi prau layar wae. Prau layar sing Angel wi ngene lho. lagune. Mak Anglia numpak Seto. rondo Mbak kempeng. iki apal prau layar niku pripun Sing to pripun tembake? jajal? sing pertamane piye ta Pak lali aku. Pertamane piye? Kang liat numpak prau layar Oke. ing dina Minggu. Keh, pariwisata. Wisata. Oke meh ling terus. Anglia. Alon praune wis nengah. Iya. Oh, ada Pati Marwoto. Gluk jelak. Jeluk. Dijelok iki mak jeluk. Kene sing nyanyi aku mambu naga to. Bul. Oke. Iya. Dipinangkani mawon nggih. Nggih. Prau layar nggih, Pak. Nggih. Madhepe mriko Pak kersane ke syuting. Prau layar. Nah, Tonet Korea, ya. teng. Ayo Mas. Tonet Aku iki kuwi tambal ban. tukang tambal ban kuwi mah to. Iya. Mak centit. Jentit. Lo. Kok mak jentit? Lah apa to ki? Mak jeder. Oh, iya, meh padha. jeder mak Kok jeder. jentit? Oh ya kuwi seluku ya. Seluku kuwi. Eh, Oke, iki. Bapak langsung dipinangkani prau layar. Joget tertib ya Pak nggih. Tertib nggih, Pak. Nggih. Nyawer langsung. Kakine diangkat, kakine di atas. Kok kaki to? Lho. Boten Pak, boten Mas. Suwe. Yuk, langsung prau layar so. Ki nom-nomane mrene akal.
Cahyo Nuswantara coy. Matur nuwun. Sampun dipinangkani pamundhutan. Las yo lah, modele kok gak ikhlas. Kabeh los kuwi. Las wong kono karek Matur nuwun nggih Pak nggih. Matur nuwun. Matur nuwun Pak De. Sehat panjang umur nggih Pak De. Ah nggih. Luar biasa. Waduh, salaman kabeh. Patine pengen demek sindet. Oh, cek imbang lho ta ya. Imbang piye? Piye to kuda-kudane sik apik kok. Aku kuwatir geblak mengguri. Aku kayak wayang goleke Mas Didi. Wis kontrol kok. Metune kuwi mau lho. Termasuk wujud katresnan marang kabudayan. Nggih no. Nggih leres. Iki nderek suka parisuka. Leres. Derek nyengkuyung. Nyengkuyung nggih. Ditambahi meleh Mbak Inces. Tambahi apa? Tambahi lagune meleh. Niki wau lak pamundhutane bapake niku wau. Ah. Saniki pamundhutane mbok menawi wonten keluarga saking temanten. Nganten. Apakah ada permintaan lagu? Oh, tidak ada. Tidak ada nggih mantuk pun. Kok mantuk piye to kok? Lah wong takoke horor ngono kok. Aku nyawang Mbak Inces kok kok rasane kok kaya wedi. Aku nyawang. Lah ngopo? Kok kaya keker dempal ngeten lho, Pak. Kok iso? Kowe ora Wanita perkasa kok. Perkasa ngeten lho. Kowe ora ngerti TikTok ya. TikToke sapa Mbak? Aku ngerti lek TikTok iki rasane kok cangkem tok. Wedah. Mbok yo rada adoh sithik. Apa? Kok iso yo ben cangkem-cangkemku dhewe. Halo guys, tetap semangat lho. Kagem bapak-bapake sing nyawer-nyawer ngersakne lagu napa mboten? Lagu. Aja ditawur lho ngesakne. Ora tawur apa kaya Oh, wonten pamundhutan anu Mas Didi. Nggih. Menika wonten pamundhutan Mbak Inces kali Mbak Susi. Nggih. Ah, kepada awak dhewe grup. Malah aku iki arep kesempatan kowe arep ngambung aku kowe kok iso. Lho, ya komedi ya. Rupamu kok ganteng-ganteng nyedek-nyedek aku. Sapa aku nyambung kene? Iya. Alah iya. Lah. Napa Mbak Susi di? Wonten panyuwunan bajing loncat katresnan sejati oleh mamane. Cocok menika. Saking sinten? Mas Tulki Mas Gawer Pare Kediri. Oke, Mas Tulki. Penggemar berat dari Cahyo Nuswantara. Ada apa iki? Lamunan, Mak Patonan. Oh, Kira. Lah. Ugi wau saking Mbok Suti ngersake jambu alas. Oh iya sing tukang adang. Sing adang Mbok Suti kuwi Mbok Suti. Nggih. Mbok Suti jambu alas. Saking mbok temu Mbok temu sapa? tukang pijet. Jere sapa tukang pijet mbok temu ku lho. Menawa. Oh iya oke. Piye, Mbak? Pergi apa? Mumpung iki berhubung kalian ada di sini ya, kita nyanyi bajing loncat. Oh, oke. Aku sing nyanyi, kowe Aku? bajinge iki sing joget. Kowe apa wae? Kowe wite lah sakmene gedine. Kowe bajing menek wit lah. Aku sing nyanyi, Mbak Susi joget, kowe bajing. Aku dadi apa, Mbak? Aku dadi apa? Nek kowe tetep wit, engko Ora apa-apa aku dadi wit. Apa? Kok tak rubuhi sampean. Gak wis aku gak apa dadi bajing ya. Wite aja sing gedhe, Mak. Iki Lha ya ambro. Bajing kok milih wit iki lho. lah nek oleh. Ayo, Lah, bajing loncat. Bajing loncat. Heeh. Mas Sama Tulki sing Mas joget. Gawer. Bajing loncat, bajing. Ya, Ya. Lah Mas Didi dados napane? loncate. Loncat. Bajing wit loncat. Ya wis ayo. Aku sing nyanyi. Pomone aku LC-ne dalam Ral. Sing nyanyi. LC apa to? Bajinge meneng ae. Bajinge joget. Bajing pondok. Oh, bajing pondok. Ana bajing pondok. Lah kene bajing wedok sana. Apa ya? Oh, ayo lho. Nang bajing lah ayo lho sing.
Lah Cek. Aku gak suwe gak dadi bajing ya. Aduh duh. Tak kuat hati aduh apa hati sampun katuran menika pamundutan bajing loncat. Saka panjenengan Mas Tul ki Mas gawe saka pare. Nggih, leres. Ugi tasih kathah wau pamundutan niki saking samping wonten pamundutan gleges. Nggih Mas nggih. Gleges. Ha nggih. Nggih. Oh nggih. Anu di piye? Blebes napa gleges? Blebes nggih. Wah iki neh. Mas. Nek gleges sing piye Mas? Blebes ta Mas nggih? Blebes nggih Pak. Dik, ndelok grigis. Grigis niki Pak malah grigis. Walah gigis to. Grigis. Ya. Kari maning niku nggih Pak. Urang maneh tambahi kula. Oke.
Yo. Adoh-adoh saka Mas Komet. Nggih. Adoh-adoh saking Jogja. Jogja. Kedah dipinangkani. Yo. Jogja untumu. Wis kepenono pokoke kuwi. Haji Marwoto. Tetep kula openi. Monggo, katron sinten Pak ingkang jumeneng menika? Rere ya. Grigis. Oh, Ya. Dek Rere. Ada Dik Rere. Cahyo Duswantoro. Rere Imute. TikToknya Rere Imute. Yo. Pun Kang Mas. Goyang oke. Nggih. Suara oke. Oke. Terus? Tapi saya pengen ngicipi suaranya jenengan sedikit aja. Suara. Suara kok dicipi piye to, Mas? Tegese njaluk suaranya sampean sithik wae. Mah, lho suara gur sita kok mau jaluk. Lho yo, piye to? Mesti ngene lho, Mas. Sing genah iki piye to sing Ngene genah? lho, sampean kok mau nyuara sithik wae. Engko nek wis nyuara suara sithik penak, sampean boleh kembali ke tempat Kembali. duduk. Oh, aku kan nyanyi. Oh, gak nyuara sithik wae. Nyuara tok. Heeh. Piye Lah aku kuwi, ket piye? mengopo meneng to, Mas? Contone ngene. Ayo, Contone. kowe met ya. Ya. Kowe mau menang. Ngono tok nggih. Piye kuwi? Cintaku hanya kamu. Cintaku hanya kamu. Lah, warai sing pas sing kepenak. Ngono tok. Heeh. Kene liyane. Ya ditambahi sithik no ben ketok mendesah piye. Oh iya. Terane ya, Mbak. Cintaku hanya kamu. Lah, cinta merah, merah jambu. Ngono tok, Dede. Ngono tok wis kembali ke tempat duduk. Ngono tok Aku ya. koyo Nggih, iki. nggih, Mas. Kon nerone komet Aku ki, gur Mang. Tapi ilate mendel-mendel. Wis mulai iki. Wis mulai. Aku gak kono. Lah nyapa rek kok kene? Kok gak ketak. Berarti aku kok kono. Kowe gak Oh, kene. Ayo, Mbak, siap. Posisinya gini, Mbak. Posisi gini. Ayo, Mbak. Posene, posene, Bi. gini. Posene. Hadap syuting ya, siap. Ndang to aku ora betah. Situs dilongkas diatur. Aku wis kudu. Pikiranmu lho kok. Alah, aku ora. Ora nek lele ngono. Yo. Ngono ya. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Bisa kas to. Sayangku hanya kamu. Sayang hangat. Itu kok malah kok jaran to. Contone ra ngono. Sampean ki ora ngepasno contone to, Mbak. Kowe nyanyi aku sing nyanyi. Iki lho contone ngene, Mbak. Sawangan. Sampean sawangan. Perhatikan. Cintaku hanya kamu. Loh. Cinta merah, merah jambu. Ayo siap bae. Pose ke depan, tangannya di pinggang, siap ya. Komet agak maju sayang. Alah wis to kene wis mili ya. Apa kok milih iki lho jane. Milih kok kaya sumur. Mosok wis basah. Ayo to. Cintaku hanya kamu. Cinta. Wis gak betah. Gak betah piye to? Kene gak apa-apa. Lah terus Irfan lah. Irfan sopo? Nggo Irfan piye? Wis cukup. Wis. Mas, Dalam? mosok wis metu. Weh. Jare gak betah. Pokoke anggere ketok teles ya metu. Ngono kok diunekne lho. Gak betah ki sumuk. Sumuk ngono lho keringetan Wis teles. keringetnya wis metu. Sampun. Wis cukup. Sampun, Mas. Kok kowe urung puas. Gak wis. Pisan kas. Lah, enek sing iso ngetokne sampean. Mas. Enten. Niki Sinten? niki pakare niki. Oh, nggih, Mbak Nggih. Inces rene. Mbak Inces. Wonten Mbak Inces. Saya sinten? Sing niki lho, ibuke. Oh, iya. Sing- Ibuke dereng Halo. artis niki ngian. Bojomu sing 1 minggu kalau Niki njagake. nggih sedaya artis Satu lho niki minggu. mengke iri lek mboten diunggahne. Niki sing pakare niki. Kedahe rata nggih, Mbak. Nggih. Mbok denggang piye? Heeh, niki nggih artis Bagianmu Mas. 1 minggu. Sabtu minggu nggih, Mas. Ngatasi niki ra trimo 1 minggu. Cek iso. Iya saged. Jenengan marai kados kula bleb. Iki malah halus, ki maine halus. Loh, kandhane kok lagi ngadeg kaya ngono kok. Kok kira, Mas? Jangan dilihat umur, Mas. Yang penting gropyane, Mas. Loh, Tak kira ora iso ngadeg. lho ki ngadeg ya penak jejeg apik lho, Mas. Alhamdulillah yo. Asam urate wis mari. Iya. Kowe ya rasu. Sampean Sayang. Heeh, sini sayang. Bisa ya seperti. Tadi ayah cuma guyon. Aku mau wis dinyek. Enggak, Sabtu Minggu itu saya mengumpulkan tenaga buat kamu. Iya.
Cintaku hanya kamu. Yuk, ngusung koral yuk. Kok ngusung koral piye ta? Sing mesra lho, percintaan kok. Bisa ndak? Ayo coba nyanyi yuk. Cintaku hanya kamu. Lihat ayah dulu. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Ayo. Siap ya? Iya. Awakmu sing nyedak to, ditunggoni pase piye? Sampean kok nek kok kene gak ketok. Gak ketok. Aku gak ketok ndas Gak jane. ketok. Kok ngono ya. Kok jane gak ketok ndahe piye to? Pitu. Aja ngono ah. Mboten Aja iya sayang. Aja Ayo. ngono ah. aja Mas, beda-bedane nggih Bu nggih. Ndang. Aja beda-bedane. Sampean wong ndi to wong Bojonegoro to? Bojonegoro. Lah aku wong Cepu. Oh, cepet toh? Cepu aku. Cepu lah. Jawa Tengah. Iya lah. Iya lho. Kok ngerti leh berarti? Ya berarti cepu tenan. Lah nggih tem. Oh, Mam. Lah nggih tem. Kowe ngerti artine cepu? Apa? Cepitane pupu. Cepu yo Jawa Tengah. Ndak siap ya? Kowe go ngroh rasane kok, Mas. Masam. Heeh. Piye? Ayolah. Cintaku hanya kamu. Ilate kok ngepang. Ula ya ngepangi jane iki apa lho? Piye Mas? Pripun Mas? Terus nane. Terus nggih. Ayo. Cinta merah, merah jambu. Ayo mantuk. Nyapa, Met? Nyapa? Tak tambahne sih ya, dah. Ayo mantuk. Gue anggap ra sehat tapi mbok tambahne iki lho. Ayo engko nek wis penak awake tak nggo tanggapan neh, ya ra. Ya. Nyambik. Sayangku hanya kamu. Wah, sak ngisore bereng, Met. Ngisor yo. Iki cek enom aku ya menyang. Oh, maring. Ayo mantuk. Ayo mantuk. Main ndi, Mas? Anu cepu. Ayo mantuk nggih. Nggih. Rene to. Mau kae lurusi kok. Wis mlethek lho, Tuh. Mletheki telo to ya mletheki. Oh gak terima mlethek iki ngono. Dan- Bengkah. Berkah nggih. Saya lho Bu. Sayangku hanya kamu. Ayo mantuk. Nggih. Wes, Ayo, ah. nggih mantuk ya. Urungi aku. Ora apa-apa ya engko neh ya. Engko neh. Nggih nek son rene neh nggih. Oh, ngono. Nggih, ya. Tapi sing penak engko neh kucing ngrasakno aku. Ngono gak apa-apa ngono. Cintaku hanya Ya kamu. ampun. Kalau. Pak Lurah. Bu Lurah. Delok. Kuwi lho yang dilayani. Gak ada. Aduh, lagi mutar. Wes kowe mari ngongkon ngadeg barang. Lah kae jute setrume gede ngono kok. Enak kadung ngadeg lungguh ya angel. Yo diantarkan to. Ayo sayang. Iki gandeng sing mesra Iya, to. iya. Gandeng terus dinyanyekno. Oh, iya, iya. Nah, nyanyi sing apik kaya Roma ngono kae. Pinter. Nina bubu. Oh Nina bubu. Lah, Ora aku iki lho Pak iki lho. Oh, anak aku ya tetep pangkah mesra no. Mesra. Ayo digandeng karo dilunggone. Hitamnya arang tak sehitam rambutmu. Alah sayang permatanya hatiku. Aja tata. Gandoli ya. Ya, Gandoli. Aja mbok gandoli. sik tak ngajak Indian-Indianan ta. Ya. Iki Sarukan, iki Rani Mukherjee ya. Sarukan Rani Mukherjee. Suraji. Iki judule kucek-kucek kematane. Kok Suraji piye wis to? Suraji. Suraji kalau Mbah jenengan ditimbali, Mbah. Berarti ya jodoh to. Ya Mak Cia. India. Deng tadong, deng tadong. India. Oh, Mas. Sarukan ketemu Rani Mukherjee. Bagaimana kayak gini? Sarimen pergi ke pasar, guys. Yo, nyanyi. Tumpah doae. Ayo, Mbak. Bagi bukan, Mbak. Yu musturae. Tum sineka sabene dikae. Tumpah doae. Yu musturae. Tum sineka sabene
kok mbek pasangane kok sok Ngeten. Pangku kene lho dipangku. Eneng sing api-api lah kok iso malah mbae to. Kowe jenenge ngenyek aku. Ya ora lho. Ayo mantuk Mbak sapa? Mbak sapa? Mbae anak-anak dadi nak sayang. Mbak. Duduk dulu nggih. Loh kok sayang Oh, piye? kurang dipangku kok duduk ya. Heeh, pangku, Harusnya jaluk pangku. Ayo Mbak, pangku, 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 pangku. Sekali-kali. Bokonge lincip kok. Iki bongkong pori kok lincip iki. Kayak tumpakno bae ngono lho, tumpakno bae. Iyae. Apa renek liyane? Wow. Akeh umur. Ya, Bapak Ibu, ini adalah contoh keluarga yang serasi. Mudah-mudahan keluarga ini segera diberikan momongan. Keluarga yang sakinah, sakinah mawadah warahmah. Bocah kocrok apa piye? Aja wis aja. Iki wis dalu, iki buah yo mlene ae kok sok. Lah piye lah penak e. Angger ku eneke kuwi yo. Kene-kene yo rong karan gelem. Kita kene yo nampa ing pandum kok. Lah gurih lah. Gurih. Wis ya sesuk. Nggih, pun. Terang. Sesuk nang ya. Ayo. Gendong ama. Gendang, gendang, gendang ayo gendang, gendang, gendang. Ndang wong loro enak men kowe yo nyambut gawe engko seneni. Oh, njaluk wong loro, njaluk wong loro. Oh, alah repot rumah tangga. Tanganku nek ngeder. Kowe gak krungu? Digendong munggah mak ces. Alah ya kuwi. Apa kuwi? Ya tet.